di panguasane Wusana Prabu Dasamuka nlorong saking akasa kenging tulak sarik jengkel kapisan lumpuh tanpa daya wenten telenging pertapan Sunya Prengga. Waduh mati aku. Iki dayane ngopo kok dadi aku? Jungkel ana lemah. Aku ora iso gulawat. Ki Lurah. Wangunipun kados wonten wujuding tiyang ingkang dumawah. Aku mau ya krungu mak brus ngono. Aku krungu mak ngono kuwi. Wis niku apa ya? Aku ora ngerti aku. Mati aku, aduh mati aku iki kena dayane ngopo? Menika yen dipun mirengaken wonten tiyang sesambat. Yo, mati aku iki kena ngopo? Nang endi reng? Ambuh. Ketoke nglubruk-nglubruk kuwi. Aku wedi. Aku wedi. Aku ya wedi. Kuwi lha wong gong. Wong sandangane teglebyar. Ketoke gimbi. Apal-apale. Yo, tinggal mrene weh, engko ndak wong sing arep tumindak elek malah awake dhewe kesempyok. Ora sak melu-melu wis. Ben nang kowe. Wong embuh kae. Mati aku, aduh, mati aku. Panta karyawangi setpindha kombang. Nispa madu sarining tawang medarno ngelmu kang sanyata katarikta Begawan Subali midhanget sambatipun pawungan ingkang mawah wenten sak ngandhaping weksa geng jugar semedine padha sakala tumurun saking panging mandira. Sinunggi datan awrat. Iki ana pawungan ingkang njungkel cerak uwit ingkang tak nggo gawe tapa ngalung. Aduh mati aku. Kowe sapa? Aku pendhita ing Sunya Prengga kene. Peparapku Begawan Subali. Kowe Begawan Subali? Iya aku Begawan Subali, kowe sapa? Yen kowe durung mangerti karo aku ratu. Aku Narendra Kandiraja Prabu Dasamuka. Kowe sing pasang walat. Aduh, mati aku tambah nono.
Yen aku tak anggap luput aku njaluk ngapura aku tambanono Begawan Subali. Yo, yen pancen kowe njaluk tak tambani. Yen kowe rumangsa luput nek arep njaluk pangapura, aja njaluk pangapura karo aku nanging njaluk pangapura marang dewa kang nyipta jagat saisine. Jeraku lan kowe kuwi padha dene menungso. Ya wis, aku mung kari manut. Aku njaluk pangapura sing baku aku tambanono. Nangun samuning samudana. Kacarita Begawan Subali sigra paring srana. Prabu Dasamuka ingkang kenging tulak sari sigra pinangan usada. Ing mriku mung kanthi srana katebak badane Prabu Dasamuka satemah swalaya temeng jati pulih kadya wingu gregah nulya wungu Prabu Dasamuka. Dewa Bathara adalah wah lagi ini penditane wujud munyuk droni. Ki Prabu Dasamuka kowe wis tak tambani. Ora sudi ora surta njaluk pangapura wujude kethek bandrungan. Aku ora trima kowe sing pasang tulak sari, kowe sing pasang walat. Aku ora rumangsa yen kowe ora trima arep apa. Kowe ora kena tak gawe apik. Ing atase kowe lumpuh wis tak tambani malah ndak sing ora apik marang aku. Kakang ora cangking sira putrul. Rajang Angeu. Tugel kulumu. Sambat kowe eling-eling wujud munyuk parat. Prabu Dasamuka sepelekke. Saiki jaga pisah karo Gembung. Arep apa kowe? Kethek. Kacarita Begawan Subali. Eling-eling sang tapa kesinungan aji Pancasunya, bumi Pancasunya, Jembangan lan Pancasunya angin. Saknalika mesta ing pisah kaliyan Gembung ngempal malih pulih kaya wingune walaya temeng jati amuk Prabu Dasamuka.
takjur kumur-kumur wandane Begawan Subali. Kabuncang kabucalke blatpat ludira kang katon blabar. Iwudine dayane Aji Pancasunya bumi jembangan angin. Wusun ing kabucal mengidul wangsul mengalir ing kabucal mengilen wangsul mengetan. Ing saking ler wangsul mengidul kang saking wetan wangsul mengilen. Kempal malih kuandane Begawan Subali pulih kaya wingi. Waluya temaing jati hamuk dosa muka. Aduh mati aku iranging jagat. Wah, iki menungso-menungso apa Subali kok dadi ampuh temen. Wis tak jur-jur bangkemu perandene iso pulih meneh. Yen arep ngerti iki dayane Aji Pancasunya bumi dosa muka. Andralir sang Puspitarum katiyuping samirana amrikandaning sekar gadung jagat dewa Bathara. Dados menika wau saking dayanipun Aji Pancasunya bumi. Iya. Aduh nemban. Upamanya to wau-wau ngertos yen panjenengan kedunungan Aji Pancasunya bumi. Sinten badhe mawantun dhateng panjenengan. Sakmenika jeneng sela mungging sedah. Kalepatan kula nyuwun pangapunten. Critanipun sampun dangu anggen kula kecilu-cilu kepengin Aji Pancasunya bumi. Iwale-wale menapa purwanipun rumiyin kula sampun nate beguru kalian Sang Tapa Begawan Wisnu Kampiwara ing pertapan Guh Karna. Namung rikala semanten sang adya penemban kula suwuni Aji Pancasunya bumi mboten paring wejangan. Tan trimahipun manah kula pelengganipun Sang Tapa Begawan Wisnu Kampiwara ingin dipun sebat woh rawa rontek utawi woh siwalan. Menika lajeng kula colong, lajeng kula tedhi. Sasampunipun woh siwalan kula tedhi, malah Sang Tapa saya duka. Kula dipun tilar kesah inggo mboten saged pinanggih, kula mboten saged nampi Aji Pancasunya. Nemban Tidasa muka. Kados pundi? Yen kowe mbiyen murite Begawan Wisnu Kampiwara, yen mengkono kowe adi murid utawa tunggal sak peguron. Awit Begawan Wisnu Kampiwara kuwi mbiyen bapa guruku. Ingkang paring wejangan Aji Pancasunya bumi jembangan lanangit. Nang sak pungkurku aku beguri Sang Tapa Begawan Wisnu Kampiwara, Prabu Bumantara ya beguru. Banjur sak bubare Prabu Bumantara, Narendra Surateleng banjur yayi Dasamuka iku. Mbok kula kaparing ana Aji Pancasunya ingkang kiraya sipat kandel anggen kula semedya nempuh perang wonten Garul Kapala. Wale-wale menapa estanipun Kakang Danaraja menika gadah pangwaos mongko peparingipun Rama Wisrawa nanging dipun kukup piyambak. Kula mboten trima. Kula nyuwun tulung, menawan yen kowe kepengin kedunungan dayane Aji Pancasunya bumi tak wejang ana papan kene.
Nanging yen bab aji Pancasona Jembangan lan Pancasona Angin durung wancine. Menapa menika sampun gadah daya damel betenging diri kula. Iya pancen wis bisa dresak nyatani Matius dina kaping 7 yen wis darbi aji Pancasona bumi kuwi mau waton isih temempel lemah tegese isih temempel bumi bakal bisa waluhe temeng jadi urip meneh. Kula trimah sagah dados murid panjenengan Penemban. Ya saiki ngono wae. Kowe tak wejang. Nanging aja kowe ngaku dadi muridku saiki pernah nom lan tuwa ngono wae. Kowe karo aku aja bapa guru nanging Kakang Subali ngono. Oh iki. Nderek dateng sendika Kakang Subali. Wis weningno ciptamu kumpulno pangrasamu tak wejang dayane aji Pancasona Bumi. Sangka titibrani manganak anung aji Pancasona Bumi kawejangaken dhateng Prabu Dasamuka. Klimah pusdatan wenten ing Kalimput ana cah ya mebyar saking hanggane Begawan Subali. Manuksma ana gane Prabu Dasamuka sarengan swara kang gumaludhuk. Yen pratandha yen to aji Pancasona Bumi ngidang alian manjing jagatnya Prabu Dasamuka. Wejangane aji Pancasona Bumi Yai. Sampun Kakang Subali. Pangraos kula seklimah kados mboten wonten ing kececer, mboten wonten Kelimput, syukur binagi saya. Lah ya kuwi dayane aji Pancasona Bumi. Matur nuwun sanget mbok inggih ampun kepalang tanggung kepareng ndombani dhateng anggen kula badhe mengsah Kakang Danaraja. Yen kersa dados botoh kula Kakang. Oh iya. Mapan wis kebajut lahir batin anggone kekadangan. Yayi Dasamuka aja kuwatir saiki ndisi ana laku. Ing ngendi papane anggon sira bakal anden yuda marang Narendra Lokapala. Wonten kukupan Garul Kopala. Pareng kurang ngrumeni lampah jumujuk wonten Garul Kopala. Ampun kedangun piyan sampun langgep pinangka kadang kula Sinarawadi ugi bapa guru kula. Yen sagah mbotohi dhateng kula wis aja kuwatir ndisi ana laku sak pungkurmu tumuli tak tututi. Kacarita Prabu Dasamuka lengser saking kersanipun Begawan Subali. Nenggih kocapa Sang Hyang Bathara Wisnu inging momong jagatipun Begawan Subali. Bawanipun Begawan Subali kasunamata angkara murka kersa mejangaken aji Pancasona Bumi dhateng Narendra kang sunamata angkara murka. Oncat saking hanggane Begawan Subali. Datan wenten ingkang uninga kejawi namung Ki Lurasmar Badranaya. Thank you.
Subali kula Ki Lurah. Weh. Wangune iki mau kok ana pawongan. Inggih, Narendra Ngalengkandreja Yayi Prabu Dasamuka. Ingkang sampun wirid Aji Pancasanya Bumi. Iya. Iki ngono Subali, dos pundi Ki Lurah? Pangrasaku kok aku ki ora jenak ngendangi kowe. Ngendangi kowe kepiye? Tegese ki momong Gan Subali ngono lho ora kok ngendangi. Liripun kados pundi? Aku arep mulih. Aku arep bali ana Karang Kabulutan. Jalan kowe mau nek tak rasake. Kowe wis mejang Aji Pancasanya Bumi marang Prabu Dasamuka kuwi saka pangrasaku kleru. Jalaran aku biyen uga wis prastya aku arep momong turun bermani saka lanang saka wedok turun Bathara Wisnu. Rasaku ora kepenak, aku arep goleki turun Bathara Wisnu, arep momong Bathara Wisnu. Pukulun Bathara Wisnu momong dateng jagat kula Ki Lurah. Weh, ora mungkin. Ora mungkin kepiye? Pokoke sing baku aku ora jenak melu kowe Subali wis aku tak bali. Perkara anak-anakku do isih arep jenak melu kowe ya mangsa burunga, gene pamane ora nek kowe arep melu mulih ning Karang Kabulutan ya sakarmu. Iya upami Ki Lurah mboten badhe momong kalian kula mboten dados menapa. Wis karepmu le kowe do pikiran dhewe. Aku ya abot bapak. Melu kethek bandrongan. Angger mangsa kacang ini dusak-uyakmu wong. Aku yo ora arep melu kowe Subali, wis mangsa burung li. Aku arep baru. Mangsa burung li aku arep baru. Yen pancen Ki Lurah Semar sak anak wis ora telaten momong aku ora dadi apa. Aku sedya boto Yayi Dasamuka nang negara Lokapala. Nenggih Kocapa kang kinarya sambeting carita. Ingkang pinuju lenggah wonten salbeting pertapan Gunung Kembang. Pertapan Gunung Kembang wonten sajuganing pandhita wujud raksasa nanging kasunan watak bir budi bawa laksana kabukti. Akeh putra siswani. Gancanging carita Ki Lurah Semar kuwi keputra tiga uga swita marang Sang Tapa ingkang keparep-keparep Begawan Wisnungkara. Tanpantara dangu Begawan Wisnungkara nampi piswanipun ing putra siswa Narendra Lokapala Prabu Danaraja. Kocapa Sang Tapa prisa rawuhipun Prabu Danaraja sigra gupuh-gupuh nginyong acarani.
wis meh rahina semubeng yuwang aruna kadinetrane aku raposadaning kukila ring kanikara saketer kini donganing kung lir using kene panca pepetoke ngayamono Banu langgeng sinunggi datan awrat mboten badhe samar paduka Kanjeng Sinuhun ing Lokapala ingkang rawuh kula ngaturaken pambagya panakrami Sinuhun kula tampi Bapa kula numampi pangestunipun Bapa Penemban Wisnungkara seklang widodо lampah kula syukur binagi sewu senajan panjenengan menika sesembahanipun para kawula sak negari Lokapala namung kemawon panjenengan klebet putra murid menawi kaliyan kula. Nggih. Boten wonten awonipun kula menika tiyang sepuh utawi bapa guru mangertos dhateng Paduka Sinuhun Lokapala ketingal rengu pasuranipun. Wonten wigatos menapa Sinuhun? Bapa kula badhe nyuwun ngawelasan. Awit saking kabeta watakipun Yayi Dasamuka ing misunan watak angkara murka sakmangke kepengin ngregem kesugihanipun utawi sen-senipun negari Lokapala kados dene Gunung Inten utawi Pesarean Naga Ngangsa Gandhi Watu Cani lan senes-senesipun badhe dipun rebat yen kula kukuwi Dasamuka sedya ngepuk negari Lokapala. Kula nyuwun kamelasan anuhoni angestu padha sarwanipun Rama Wisrawa Penemban. Kula nakala tanding tiyasa kaliyan Dasamuka pancen kepara nyata. Dasamuka mboten nggih dipun sangwenthek kasudibyanipun linangkung saged ngembari dhateng kadigdayan kula. Wusana Rama Wisrawa paring dawuh kula sepados sami pados botoh piyambak-piyambak. Kula nyuwunilanipun Bapa Penemban kawan Wisnungkara keparenga mbotohi dhateng ingkang putra jasad kula. Manita karya angsit pindho kumbang mangajabing tawang medhor ilmu kang sanyata mengkuliring kasarjanan Bawana langgeng sinunggi datan awrat yen ngaten kula badhe mbeta cantrik-cantrik kula klebet siwa Semar Sanang ing sampun dangu sumandha wonten pertapan kula mriki badhe kula jak pinangka sipat kandling raos kula. Inggih Bapa, lajeng wonten pundi mengsaipun Sinuhun Prabu Danaraja wonten kukuban negari kula ing Lokapala. Jenengan ndika tindak riyin mangke kula tututi Sinuhun. Matur nuwun Bapa.
ing dening utamaning nata Derbuti Bawalaksana ing nyaosaken sukuming pambekti Koko Prabu. Ya Dimas Wibisana tak trima. Kakang Dasamuka sumusul nang telenging alas. Ya Kumbakarna. Aman kula non. Lah kok menika sami wonten salbeting wana gengging gung liwang liwung. Menapa sampun kelampah mbedah negari Lokapala. Mangke rumiyin Koko Prabu istanipun nalika para wadyabala ingkang mangewu-ewu ngepung negari Lokapala. Wusana dados pancakara ing seklangkung ageng mengsah wadyabala Lokapala ing dipun pandhegani Koko Prabu Kisrawana. Kakang Kisrawana, inggih. Duh Kakang Dasamuka prajurit Ngalengka sing padha mati kurang luwih ana 1000. Merga saka pangamuki Kakang Kisrawana ingkang nggunakake dayaning topeng gongso. Inggih, Nger. Lajeng sedaya ing tesih gesang kula jak mlajar singidan wonten wana mriki. Baik keparat. Ngisi-sini mungsuh Kakang Kisrawana padha mlayur tening alas. Upama rikala semana sing mandhegani prajurit Ngalengka Kakang Dasamuka tak kira ya isih padha kendel. Saengene ngendi Kakang Kisrawana andangane? Inggih. Kula kinten wonten salbeting kedaton. Baleni meneh ngepung negara Lokapala. Mengko sing mungsuh Kakang Kisrawana aku. Syukur mengko Kakang Danarja ngetone peperangan tak tugel gulune. Wae larak ngono dadi wuwuh kendel meneh. Paman, kula nggih wadya paling tesih 1000 menika kula iki badhe ngesui kula pinangka senapatinipun. Oh inggih. Kula kerikne sing taman ngepung negari Lokapala. Budal Dimas, sendika wis tak dawuh. Go! Kakang Patih Citracapa wonten paringan dawuh sinuwun. Wis rada santara Yayi Danapati nggone tatkala semana sowan ana ngresane bapa Penemban Begawan Isra ing Pertapan Geger Penyu.
Hingga dumugi sepriki dereng kondur wonten negari Lokapala sinuwun. Lajeng keparengipun sinuwun ing Swela Kringging kados pundi? Kakang Banindra wonten dawuh Wadyabala saya tertibke lan saya sing waspada ngati-ati awit watake Prabu Dasamuka ingkang Sunanang Karamurka mesti ora suwe bakal bali meneh ngluruk ana negara Kapala. Kula nuwun dhateng sendika. Jumangkanggra seru sesumbar lindu bumi gonjing gumaludo guntur ketuk lumembak penyune kumambang nembik oleh Balwacana Kocapa pelajaripun Wadyabala yen negari Lokapala kinepung Wadyabala saking Alkadiraja. Prajurit saking Katumenggungan Ndondrong jenengmu sapa? Kula pun Tumenggung Yogi Laras. Ana wigati apa? Aduh sinuwun Prabu Kisrawana ngaturaken kauningan negari Lokapala kinepung Wadyabala Seglares papan saking negari Ngalengkandiraja. Larak tenan. Kakang Banindra, kula non pethuke Wadyabala Ngalengkandiraja dhateng sendika. Yo. Wah. Bentar Mawas Sri Sang Surangga mangsang Ronanggono Jagat wasisaning Bathara ora bakal samariki Kakang Patih Banindra ing ngarepan. Kakang yen nggugu aku kowe mundura aku tak kepethuk dhewe karo Kakang Danaraja. Jalaran aku wis matur ingkang akeh ana ngersane Koko Prabu Dasamuka ora bisa nampa aturku, jaran Koko Prabu gampang kasendu lan gampang duka. Nanging aku percaya yen to Kakang Prabu Danaraja ora bakal gampang duka lan bisa nampa sing dadi aturku. Jer sak nyatane aku dhewe uga ora sayogya yen nganti ana kedadian Pancakara ing antase Wadyabala Ngalengka lan prajurit-prajurit Lokapala. Semingkira Kakang Banindra. Wibisana. Kowe aja mamerke dumeh pinter micara, pinter ngracik basa nata ukara ing kene dudu papane guru mejang murid. Kene papane wong peperangan gedhe. Kurasah Kakang wis ketok mrene Dasamuka batak idak-idak wah rimah-rimah.
carita Patih Banendra kacandhak Dyan Kumbakarna sinabetaken wenten Sela Kumalasa kuwandhane Patih Banendra satemah pecah sirahe ajur kumur-kumur sirna ana peperangan Patih Banendra pancen peteng drone. Apa karo? Waduh. Lapangling Kakang Kisrawana. Banendra wis tak pateni. Kowe arep apa? Kowe yo njaluk ta. Waduh pareng drone. Wah keparat Kakang Kisrawana marang Dasamuka. Mripat murah ndedelok, Apa mripat murah melek yen Daraja ki kakangmu Drona iki. Kowe pancen menungso kencingan setan. Jeleh urip yo kowe. Eling-eling Dasamuka watakmu ngawur bawar nronjang balang nubruk bentus Drona. Wah, aku ki ning negara Ngalengkandaraja kondang galak. Nek anggere kepethuk Kakang Kisrawana kok ora iso trewet. Pangling Nyai Dasamuka mundur mbrangkang. Waduh, Kakang Penemban Subali. Wah. Kula rumaos geragapan mengsah kalian mengsah kula menika wau. Apa iki sing jejuluk Prabu Danaraja Senes? Menika kadang merdanipun Kakang Danaraja sami-sami muridipun Rama Gawan Wisrawa.
Nanging rak yayi wis tak paringi aji Pancasanya bumi. Menapa sekintenipun kangge taming diri kula. Ya pancen ora bakal bisa tumama den kegaman. Lah matur nuwun. Kula menika dereng kawon namung geragapan. Ampun tepi-tepi kangen kula Kakang. Saiki ngono ayi baliya meneh. Kanthi cara nggunakake dayane aji Pancasanya bumi. Namung kemawon Kakang Wisrawana menika gadah topeng gongso. Sinten ingkang katempuh utaminipun pandeng topeng gongso saged kelagar dados geni. Dadi awu mesti kowe bakal pulih urip meneh. Wah, mongkok bombong nang sing manah kula. Saiki aku tak ngamban Jumantara engko tak telabungi saka ngangkasa mungsuh. Matur nuwun, kula wangsul malih. Samarta hancur pangemu. Kinangun samuning samudana mboten badhe samar Ki Lurah Petruk Ki Lurah Bagong. Kali panjenengan kok malah tumut pendhita wujud raksasa. Ayo milih iki mbangane wujud kethek. Ya pokoke sore ning apike melu iki ya buta, sesuk nek iki ngelih aku ya dipangan. Kosok baline melu kowe gek menungsa gek melu kethek saya lek klingsir. Melu panut ya ora tanggung jawab, pokoke tetep ngerkoso karo ngerkosane kalau ayo. Aku arep melu Mas Kuat kok. Alah. Ana pendhita tumip saka Jumantara. Mapak sing dadi lakuku. Ora tedhe ngaling-aling. Aku pandhita ing pertapan Gunung Kembang. Botohe Prabu Danaraja. Wadalah. Kowe botohe Prabu Danaraja ya, aku bekan wis nungkara. Ana pendhita wujud Rewanda Begawan Subali botohe Prabu Dasamuka. Ayo saiki botoh dodene botoh sing gerang ayarnana. Wah. Jeleh urip ana mercapada njal tak ilangi nyawamu. Jajalan ngendi sing iso unggul jurite. Ngatos-atos menawan. Iya Ki Lurah Petruk aja kuwatir.
Rak mengkis-mengkis ta ambekamu. Inggih Ki Lurah. Iya kaya ngono kuwi rasane mung golek beras. Inggih. Mulane sesuk menika sesuk pameran dumesih enom. Wis. Kepiye nek kono nek ditantang jalung kok serawani to kowe? Inggih. Lah iya kowe iki mbiyen ampuh. Prabu Maesasura Lembusura kuwi mbiyen kalah karo kowe. Ning prandine saiki kowe ra duwe daya jalaran kowe nyimpang saka paugraning kautaman. Lepat kula menapa? Ora rumangsa, ora rumangsa. Luputmu kuwi lek ora lela-lela kuwi. Mboten lela-lela. Ayo ta. Wis salah kowe. Luput meneng kok ora krasa tak blakake sisan. Mula mbuh kepecane kudu lela-lela. Oh inggih. Wis ora wis saged. Lela-lela. Ngono wis suwuk. Oh iya. Lela-lela. Subali manut tenan. Subali ki bareng tuwa kaya Kang Sumar. Ha iya ya ya. Jemparing pamungkas tampanono. Kacarita Begawan Subali. Ngasta jemparing pamungkas katamaken Begawan Wisnungkara. Ilang Sepate Sang Tapa Begawan Wisnungkara Badar Sang Hyang Bathara Wisnu kagyat Begawan Subali. Sah kok. Kan ngono kok. Ada apa banter kaya kudu disindani lah kok. Meneng wae, Kang. Nyaosaken suming pabekti pukulun. Ya ulun trima. Gawan Subali. Aduh, mboten nginten paduka sampun poncat saking jagat kula. Jalaran takala semana jeneng kita Mirt Aji Pancasanya marang Prabu Dasamuka. Kita ora ngerti to. Watahe Prabu Dasamuka kuwi rantu kang kesimanangkara murka. Lah kok tok wejang Aji Pancasanya bumi iki karepmu mengku pamrih supaya saya abot nggonku duwe tanggung jawab. Bakal jejeke adil nang Madyapada. Iya. Inggih ingkang wayah lepat pukulun. Purwane mau ngarep jare Begawan Subali kepengin topo mung kepengin pulih dadi menungsa. Durung pulih dadi menungsa kok wis dadi ninggal paugraning kautaman. Ninggal watahe pendhita utama. Nalarmu kepiye? Iki ngene Subila, anu Subali. Oncate Bathara Wisnu Purnanku iki saka Pertapan Sanya Pringga. Kowe rak krasa. Nah aku malah weruh. Inggih. Dadi pendhita nang Pertapan Gunung Kembang. Wujude buta. Aku ngetutke Bathara Wisnu iki. Oh. Bola-bali kowe wujudmu kethek. Kowe iki mbiyen satriya. Wujudmu bagus. Ning kowe dadi kethek jalaran watakmu karo adimu kuwi padha. Do rebutan Cupumane Astagina. Apa, Pak? Cupumane Astagina. Pak, apa? Astagina ki cupu. Pupune
Cupu. Pupu. Aduh kula ngakeni lepat pukulun. Subali wonten paring dawuh. Kita isih pinaringan pangapura, nanging kita isih kudu nindakake tapa ngalung meneh. Besok tekan titi mangisane kita bakal oleh piwales yen wis ana satriya sangka Ngayudyapala. Saiki bali tapa nang pertapan Sonya Pringga, tapa ngalung meneh mbok menawa dewa isih paring pangapura. Pandhita Karya Wangsit pindha kumbang. Aduh. Kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Mula wektu iki tapa meneh. Wis kono gek tapa meneh. Ha kok ngono kuwi nek sok kladuk iki ora ngono. Mula sesuk meneh iki nek nggawa jubah kuwi aja ijo kok ngono kuwi. Wong genah ijo kok dienggo lah dadine ki wetengene dadi ijo kabeh. Kapok ora kowe. Aku ki maune sing raiku apik dadi ijo gula. Pancen dasar yen. Nyi kepareng kula nyuwun pamit badhe wangsul tapa wonten Sonya Pringga mbangunaken tapa ngalung enggal mangkata. Apa Bathara Wisnu? Nyata yen Sima Semar ora kepengin pisah marang aku? Ora. Pokoke aku kepengin momong tedhak turunmu ingkang putri turun saka turunanku Bathara Brahma. Yen mengkono Kakang Siwa, aku sedya manitis ana wengkon negara Ngayudyapala. Wektu iki Siwa Semar sak anak tak jaluk ndhisiki laku. Ger. Wiwit wektu iki awake dhewe tekan sesuk wis ora metu meneh. Oh iya. Kecuali nek genti lakon. Ha iya. Ayo njujuk ning Ngayudyapala. Oh nggih, Pak. Nggih Bu Kulun kula nderek dhateng sendika. Nyun pamit nggih Bu Kulun. Iya, Pak Kumnara. Tak sepansan lagu. Dewa Bathara Wiratara. Wiwit jaman biyen mula sing jenenge topeng gongso kagungane Koko Prabu Kisrawana pancen mbada kalane. Ngawut-awut wadyabala ngalengka niraja tanpa wilangan padha dadi korban. Nanging bareng tak teliti tak rasake Koko Prabu Kisrawana nggunakake aji utawa daya kekuatan topeng gongso keterangane ngungkurke srengenge. Tak telitian srengenge pinuju saka wetan, Koko Prabu madhep mengulon yen srengenge wis gumewang mengulon parane. Pancakara ngadhepake mungsuh Koko Prabu Kisrawana madhep mengetan. Yen ngono tak gawene bingung wae Koko Prabu Kisrawana. Mengko rak saya bingung gampang lenane. Kacarita Raden Kuntawibisana eling-eling satriya ingkang prisa sakderengipun winarah dasar landhep panggraitane sigra muja surya kang meh ngembari sarating srengenge
saknalika ing ngakoso ing Jumantara ana Surya kang tanpa wicalan cacahe. Dadi aneh temen. Srengenge kok dadi pirang-pirang iki asale saka ngendi? Nyur iki srengenge iki sing bener sing ngendi? Wah. Bingung aku. Wah. Prayoga aku tak leren dhisik nggunakake dayane topeng gongso. Kacarita Prabu Kisrahwana rumaos bingung wenten palugon. Dene wenten Soroting Surya ingkang ngembari srengenge sekelangkung kathah. Kocapa Prabu Dasamuka manjing wenten palugon nggenya merpeki Prabu Kisrahwana saking pengeran. Wusana lena kapraitnanira Prabu Kisrahwana sigra kapancas janggane mawi pedhang Mentawa dening Prabu Dasamuka tugel-tel jenggo pisah kalian gembung sirna nang peperangan Prabu Kisrahwana. Sirnanipun Prabu Kisrahwana bareng bengoke Prabu Kisrahwana topeng gongso kontal loncat mleyang dawah wenten Samudralaya. Sigra tinampa Wanudya Dewi Angga Senggani. Ing binjang Dewi Angga Senggani kapundhut garwa Prabu Dasamuka. Satemah topeng gongso ing binjang kaparingaken trahipun Dewi Angga Senggani ing patutan marang Prabu Dasamuka ing kasih Raden Bukbis Mukasura. Timbule topeng gongso yen sampun wonten lampahan Trigangga takon bapa. Jagadiwa Bathara. O Prabu Kisrahwana seda ingkang nyenake Paman Dasamuka ora trima banget rasaku yen aku ora tumandang ngadhepake mungsuh. Kacarita putra Lokapala Raden Indrajit nakala semana manjing wenten palugon. Ewadene dereng keparinging Dewa Raden Indrajit sirna wonten peperangan kocapa dewaning kabudayan. Sang Hyang Bathara Indra ing tumrun saking kayangan tumiyup saking gegana nyaut Raden Indrajit.
sinten ingkang kepareng lajeng ngrangket kula ulun Bathara Indra ulun dewaning kabudayan aduh pukulun kula badhe majeng wonten peperangan mengsah paman Dasamuka dudu mungsuh kita nggih wektu iki ulun kapothah yoga ulun Bathari Prabawati yoga ulun iku ra akeh antarane Dewi Utara Dewi Utari Bathari Supraba Prabawati Prabasini lah yoga ulun Prabawati mau motah marang ulun kepengin ngladeni jeneng kita ulun kanthi mondhok nang Kayangan Kaendran kita ulun dhawuhake marang yoga ulun dhisik Bathari Prabawati besok jeneng kita ulun turunake meneh ana Madyapada calone kita bakal dipundhut putra dening putulun Dasamuka awit pancen kita ditresnani marang Dasamuka kula nuwun ngestakaken dawuh pukulun sinenggang wali sandang walikat gudhek kok simbar dodo Kae ora pangling Kakang Citracapa iya Dasamuka ing atase kowe karo bayi wingi sore tegel mewani nyirnake putra Lokapala Raden Indrajit. Kowe aja waton bisa muus Kakang Citracapa. Yen Indrajit putra Lokapala putrane Kakang Daraja, aku kepethuk wonge wae durung. Aja meneh kok mateni. Yen karo putraku Indrajit aku ora tegel, kuwi ya tak tresnani. Pancen Dasamuka rembuke mencel-mencel. Gunem ora tau temen parat. Ayo saiki sing tuwa ayo ana. Welah. Nek panjenengan wis jlewre babat pedhang tugel gulmu kene merganing mati. Lena kapraitnanira Patih Citracapa jalan ing mriku giwus kladuk yuswa. Taman pedhang mentawa satemah tugel tol jangane sirna wonten peperangan. Ayo nono. Tunggale ya iki Kakang Danaraja. Wadya balamu wong sak negara tak buabati sing ora gelem teluk karo aku modar kabeh. Persasat kowe swanwe bau kiwa lan bau tengen. Ayo. Saiki aku kepengin ngerti lahir batinmu. Manungkul apa mati. Yen maune kowe manut karo aku mung trima njaluk kesugihane negara Lokapala. Gunung Inten apa dene pesarean naga jene lan Handik Marilowati Watucani sing pinangka sifat kadelmuan tak jaluk mesti ora ana kedadian kaya ngene iki ning saiki tumrap wong nyabrang kali iki ana tengah-tengah mung kari ngendi sing tekaning pati Dasamuka kowe aja sumungah sesongaran kowe wani mateni anakku lanang yen Kakang Kisrawana tak pateni
kuwi tak akoni. Mapan saknyatane kuwi mungsuhku. Yen Kakang Srawana ora tak pateni aku sing mati. Ning yen anakmu Indrajit, aku kepethuk wae durung. Kakang wus cerewet. Aduh. Madyaning perangan Prabu Dasamuka. Nanging sampun kawirit aji Pancasanya bumi dening Begawan Subali. Matyos dina kaping 7 yen isih tumumpang bumi ateges isih pikantuk usada. Aloya temeng jati tepahan mulya. Amuh Kakang Daraja. Kembar Dasamuka. Sukuming pabekti kulun ya Daraja nrima nyinging wayah nyaosaken suwing pabekti kulun ya Dasamuka nrima mrekencang waraya lho Daraja nganti kedusur-dusur ulun sababipun ulun tumip sangka gegana sirahe dhisik nggih. Ampun dipun adang-adangi bari kula jajal kastenipun Nyai Dasamuka. Kula mboten badhe ajrih mengsah Kakang Daraja. Mengke dhisik. Yen jeneng kita padha gelut adu kadidayan kanuragan niku sejatine mbuya ana ingkang ngalah, mbuya ana ingkang menang. Awit kita sekeloro niku jatine kadidayan kita padha. Inggih, kula mboten nrima. Badhe kula mbari mengko dhisik ulun tumurun ing Madyapada iki angestu padha pengendikane Adi Pramesti Bathara Guru. Ulun digawani wujude wewaler werna loro yaiku pralampita wadah karo isi. Saiki ngono wae jeneng kita sekloron mengko padha milya. Ulun iki nggawa wadah karo isi. Kita padha milih sing endi? Upami kula dipun lilani milih rumiyin jare kula klebet ing sepuh. Kula milih isi. Kula milih wadah. Kula milih wadah. Kita milih wadah. Iya. Kula milih isi. Wis mantep pamilih kita. Nih, mantep raos sing manah kula. Wadah. Kula isi. Lah saiki ngono ulun terangke.
Isilan wadah mau ngarep ulur sarung marang jeneng kita kuwi sejatine mengku Pralambita. Wadah kuwi kamulyan lair. Isi kuwi kamulyan batin. Nah, dadi Danaraja wonten paringan dawuh, jumbuh marang sumpah kita nalika kita ngadhepake wong atuwa kita Begawan Wisrawa. Tatkala semono jeneng kita ora wani marang wong atuwa. Inggih. Banjur kita ngakoni luput lan kepengin nglebur dosa kelingan punapi boya sumpah kita. Besok dosaku bakal lebur nanging yen wis ana putrane Rama Wisrawa ing patutan Ibu Dewi Sukesi sing mijil kakung sing wani perang marang aku. Kita ora ngono kuwi. Inggih. Lah ya iki bocah iki. Iki. Nggih. Tekan titi mangsane. Lah ya iki bocah iki. Lajeng keparingipun pukulun yen kita milih isi kuwi saknyatane bener. Jeriku saknyatane kamulyan batin, wadah kuwi kamulyan lair. Lah, kamulyan batin kuwi ateges kita wis ora kelu gebyaring donya. Kita wektu iki dikersake Adi Guru pinangka geneping dewa. Kita bakal pulung dewa manjing onong swarga pengerantunan. Nanging kono kita supaya ngreksa wujude kembang Dewa Retna kuwi pati uriping kethek. Lan supaya ngreksa oyot Sambilata kuwi pati uriping buta. Kuwi kanggo pendadaran jeneng kita. Lamun kita besok lulus, kita bakal diparingi swarga minulya karo dewa. Kula milih isi. Iki kabeh dipilih. Mboya kena mau ngarep kita wis milih. Wadah teges milih gebyaring donya iki. Menawi saged kula badhe milih wadah kali isi. Lah iya. Aku ke iya. Matur nuwun sanget Pukulun. Yen ngaten sabdanipun Eyang Pukulun Bathara Guru kula trima. Lah saiki Lokapala sak isine gandeng kita wis kebacut milih wadah dadi panguwasa kita. Nggih, matur nuwun. Danaraja, lho. Wektu iki Lokapala sak isine pasrahna Dasamuka lan Gandhik Watucani uga pasrahna marang adik kita. Ngestaken dawuh Pukulun. Yayi Dasamuka iki Gandhik Watucani tampanana. Yo, pasrahna karo aku, Kakang. Narendra kang mambek marutama nanging tesih wonten raos kirang trimah Pukulun dhateng Yayi Dasamuka awit yoga kula ingkang sanget kula tresnani sirna dening Yayi Dasamuka. Kowe aja waton ndakwa, Kakang. Yen keponakku Indrajit aku kepethuk wae durung, aja meneh kok mateni. Lah saiki tak terangke. Danaraja. Yoga kita Indrajit iku dipulung karo Bathara Indra didhawuhke karo Betari Prabawati. Dados sakmenika palakrama wonten kayangan kaendran. Lah iya ya. Waduh nyi matur nuwun. Yayi, apa Kakang? Yen mengkono aku titip daging sak prengkel. Anakku Indrajit sesuk sak mangsa dibalekke medhun ana Mercapada pek nanak. Kowe ngerti dhewe Kakang Daraja. Tekan seprene mampan aku ya durung duwe turun. Indrajit ki banget tak tresnani. Malah yen Kakang Danaja wis percaya karo aku, sesuk Indrajit bakal tak pek anak lanang, wis tak pinto kasatriyan Bikukung. Lho, lagi niki becik temen pakartine. Adimu Dasamuka. Nggih. Ya wis mangsa burung Yayi Dasamuka. Iya, Kakang. Wis mangsa burung wektu iki jeneng kita Smadya Tata-tata. Danaraja
ulun papane kono swarga pengrantunan, ayo medhok wong tuwa kita Begawan Wisrawa supaya luwih dhisik dumunung ana swarga Tundasanga. Niki. Dewi Sukesi keparingi dewa isih kudu nebus dosane nakala uripe ana Madyapada sawetara iki durung bisa dadi siji karo Wisrawa. Ngestakaken dawuh. Gancanging carita Sang Hyang Rada sigra banjut Gawan Wisrawa kapapanaken wonten swarga Tundasanga. Dewi Sukesi sigra kapuja sal kedaden dadi wujuding tugu. Lestantun Sang Hyang Rada kadheraken Begawan Wisrawa Prabu Danarja manjing wonten swarga Tundasanga. Karno apa Kakang tumpes ludes tanpa tilas prajurit Lokapala. Iya nanging Kakang Danaraja malah kapulung dewa mapan ana swarga pengrantunan besok bakal papan kono swarga Tundasanga Durhuni. Iya wis diterima-terimake mapan sediane Kakang Dasamuka mung kepengin ndepani negara Lokapala. Yo. Yen ana tantrimane Wadyabala Lokapala ingin isih urip ingin ora gelem manunggal praja Ngalengkandira tak pasrahke marang Kumbakarna. Saja melu-melu tak tandangane. Oh. Sang Hyang Tata Galana kalah takut maring kowe.